Coba rek, tarif yo. Rumah klasik modern. Ukuran nih 18 kali 21. Nah, iki harganya 1,6 M. Nah, 1,6 M mau. Iki jasa bangun nih. Nah, iki kok iki dadi omah itu lho. Apik, wis nang kene iki ambek wis oleh full taman lho, kayak ngene. Nah, cara ngono iki iso requestan teko kaya ini. Cara ngono iki hasil rek. Nah, saiki langsung lanjut sebelah mrene. Nah, nang kene iki fasad depan lho, apik ya. Nah, sing pasti nang kene iki ana pilar loro kene iki langsung nang gone area carport lah. Iki didesain perang mobil iki iso. Lah iki engko sampeyan atur dhewe. Jadi menyesuaikan yo. Lah tanaman iki engko sampeyan atur dhewe secara request pentanduri apa wis ben atur dhewe yo. Saiki langsung lanjut mrene. Lah nang kene iki ana pilar loro ambek ana lampune yo. Murip ngene moncot mendukur mrono yo. Dadine